Rasa rasa kayak anak. Oh, jengkawa. Dia pasti omong yo yo yo. Di sini, Wib. Di sini. Yo yo. Wah, nang kene iki lho. Iki seni dadak nganggo kumpulan jenengane kesenian dayaan najan Allah bisa kanggo hiburan supaya bisa golek pasaduluran oleh aleo oleh aleo oleh aleo karena kanggo hiburan mula para sedaya pamriksa ageng alit kakung putri sapa muda saketano anggenipun menggaira sinambi meksa rupa ingkang tata ole aleo ole aleo ole aleo anak kanggo hiburan datang nganggo kumpulan jenengane kesenian dayaan najan Allah bisa kanggo hiburan supaya bisa golek paseduluran ole aleo ole aleo ole aleo golek paseduluran sedaya pamriksa ageng alit kakung putri sapa muda saketano anggenipun menggaira sinambi mriksa rupa ingkang boten tata ole aleo ole aleo ole aleo ana kanggo hiburan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Katur sagunging sesepuh saha pinesepuh ingkang tansah kawula mulyakaken.
wonten ngarsanipun Bapak Hundoriso Ibu Lestari minangka sahibul hajat ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten pangarsanipun Bapak Kapolsek Bapak Nan Ramil Bapak Bangser ingkang tansah kawula hormati. Lan ugi wonten ngarsanipun kesenian topeng ireng sinar rimba kesatria rimba pemburu rimba ingkang tansah kawula hormati. Purwakaning atur keparenga kula yen tansah nderekaken raos puji syukur wonten sodam Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang sampun keparing kegiatan dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya waget pinanggihan kempal manunggal wonten ing wekdal dalu punika wonten ing penghiburan walimatun nikah Mas Arif so Mbak Fida kita sedaya dipun paringi wilujeng boten minanggi alangan setunggal punapa. Salajengipun sanging seni budaya sinarimba ngaturaken sugeng rawuh dumateng para pamirsa. Namung saderengipun mbok pilih samangke saking seni budaya sinarimba anggenipun paring panglipun dumateng para rawuh sedaya khususipun dumateng keluarga Bapak Hundori sanging menika nyuwun agunging pangapunten lan mugi-mugi sanging pinanginan serimbit Mbak Fida saha Mas Arif anggenipun bangun balik griya tansah manghi kabejan kamulyan saing donya ngantos dumunipun akhirat. Amin amin Allahumma amin. Mekaten kula matur minangka Sule sarira saking kesenian sinarimba saestu kemawon kathah kekiraan saha kelepatan saing menika nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng amriksani ngantos dumugi paripurna. Monggo. Ison miwiti seni kula niki ison nyata lagi nyanyi rasa ungkapan yo
Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun saged rawuhnya wonten ing keramaian punika ngantos ingkang maha kuwasa kersa paring widodara. Atur para kanca atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya bondo bahu pikiran lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodara. Kita sesuwun dumateng pangeran saklaton sakit kewajiban deret dawuhe Gusti Pangeran ingkang kaset ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad ingkang satus kuwatosen pangeran. Susah payah akeh pepalan uga ujian aneh nyatane wali songo kasembatan arukun esane dan gambar kirakan sanopo. Perang tempur Bratayuda bayarane akan den kinambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku kambarane Vasya yen mungkasane mungkasi lamun kuwasa Bagresna dadi raja ing Ngastina ya ngono kuwi rukun Islam sambaran sedaya. Pemuda sinari sing rupane ala aja ngono awe tunggal bangsa
ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo meringati miratan Nabi Muhammad kang suci. Sumuruping surya wayah sore mendung katon lelimangan kaya marengi atiku krasa gelo tembang tresnaku ilang muspra sumuruping surya wayah sore mendung katon lelimangan kok yo marengi atiku krasa gelo tembang tresnaku ilang
hari maulud untuk meramaikan malam hari maulud Nabi supaya saudara di sini bisa gembira. Mari kita bersama diperingati, maka mari kita bersama diperingati oleh kaum kita, pemuda dan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Tetapi yang dosa diberi amal yang marang sunnah Muhammad Nabi kang suci. Besok yen mati dicemplung ke ana geni. Besok yen mati dicemplung ke ana geni. Kang aran neraka sak lawase ora bali. Ora urung saiki nekat dirono nanging piye kapan wis kepacot ibaratku ora bakal dadi saka mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaran sing apa mau janjiku biyen aku canggup Kowe lan aku kok dadi tutune. Rakeno prawan ngenteni andane. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Ingatan tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adum tresno bebojoan selawase. Adum tresno bebojoan selawase. Ayo kanca padha olahraga supaya badane rasa
mila arupaya sedulur muslimin netopono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalem Quran terang dawuhe pangeran Saya masih. Sepirasane waktu mbiyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane Wasik masih. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Di opo wis lali siram Dek semono yen dolan pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine mumpung saiki ketemu joget tembangan karo aku dadi otombo kangenku kangenmu bali eling sepirasane waktu biyen ucul dhewe mangut terus eling kancane Zaman semono yen dolan rame-rame mangut terus neng atine Cek kelang anteng ali-ali sandulet kanggo tombo kangen iki rasa sat mimpi durung putus tangi rasa kangen wis